mumpung pinanggih ning alam pangrantunan utang wirang nyar wirang utang pati nyar pati manuta kene tak remet kelakon dadi kelawar kelakon padha mestakane Kakang Dursala. Gatotkaca mundur nyatane orang gondro sepuro nandhingi kridanipun Kakang ora perlu gendang-gendeng Kakang Dursala ketokno kemandenmu nyekelo gaman aku ora bakal tinggal glanggang colong playu kowe isih menungsa lumrah yen pun Kakang wis awujud badan sukma ora kelakon kowe mateni karo pun Kakang merga aku sukma kowe wujud menungsa lumrah yen mau aku kalah ning yen dina iki kuat nampani kemandhenku tak sembah idri-idran aku ora nrimake patiku sing mateni dapurmu niatku kepengin mapanake Kakang Dursala niatku luhur niatku becik kepengin nyuwargake Kakang Dursala wah mbuh ora weruh bali ora gelem bali kelakon mati dening aku kelakon tak sampurnake Kakang Dursala
Maju meneh. Oh. Yeah. Wus. Edian mancal sirahku. Gatotkaca culna ora bakal tak culke. Culna Gatotkaca culna aku tak mapan ana papan sing tak senengi. Iki dudu papan panggonane kang becik. Iki swarga loka. Iki dununging swarga minulya. Merga iku pangrasane Kakang Drusala iki dudu swarga loka ning iki alam pengrantunan. Wah, ora weruh. Mangono sing sambate kaniaya Raden Drusala. Nadan wis kabidhet dening ingkang rayi Raden Gatotkaca nanging setyaning galih Dian Gatotkaca nedhe nyampurnaken mapanaken dunung ngelu sukma ingkang menasaran sukma ingkang mapan wonten ing alam pengrantunan nedya kapapanaken wonten ing kelanggengan sanalika nyandak pusaka pamor benda segada den sampulaken mestakanipun Raden Drusala gilang-gilang kuandhantan kana ginugup sirna margalayu sirnaning punang kuwanda ana cahya Abramerkata ana cahya lap ical saking Pandulu kaget kang sami dumingal Margalayu muksa ilang saaragane icalipun Raden Drusala wus manjing minggah wonten ing kelanggengan gayuh nur kestuba mulya nanging kocapok ingkang wujud cahya Abramerkata mijil saking raganipun Raden Drusala manjing wonten ing negara Magadha manjing wonten ing negara Magadha Atmaja mijil saking negari Magadha ingkang wangi Dewi Galawati. Dewi Galawati garwanipun Dian Gatotkaca. Ingkang wus grebinipun nang jabang bayi cahya manjing wonten guwa garbanipun Dewi Galawati. Kinarya pratandha benjang titiwanci pinus keparing Hyang Widiwasa lairipun pun nang jabang bayi. Atmajanipun Raden Gatotkaca patut kan Dewi Galawati mijil jalu kuciwanipun mijil sungipun sakculaning warak gagat kang sami tumingal Kencang lak bong
Ulun ingkang ngarsa prapta. Inggih, mekaten Bukulun. Kita ayo kaget Gathakaca. Saktemene ulun mung kepengin mernah-mernahke cahya wujude Abra Merkata mijil saka ragane kadang kita Dursala manjing ana ing negara Magadha. Sisian kita Dewi Golowati mongko ngandhut jabang bayi. Cahya mau manitis ana guwa garbane Golowati ya sisian kita. Gandeng janengipun menapa Pukulun? Sambung rapete besok kita kagungan Atmaja kakung ingkang pepatut lawan Dewi Golowati. Wujude bagus, pekik warnane mijil jalu utawa briya. Ning kuciwane besok bakal kedunungan siung tanpa beda kaya dene wujude Dursala nggih. Lepat kula menapa dosa kula menapa Pukulun. Kula nyuwargaken Kakang Dursala ewa semanten. Sisian kula Yayi Golowati kok nampi papa cintraganipun. Ngene, iki jenenge kodrating alam, kodrating Gusti. Niat becik, niat luhur kita nyuwargake kadang kita. Mung kuciwane sisian kita Golowati kuwi agek ngandhut. Kok kita mateni karo wong liya, nadyan nggone mateni niate nyuwargake utawa nyampurnakake. Ning dikaya ngapa kuwi gawe pepati. Mula ila-ila duni tumrap wanita kang ngandhut jabang bayi. Kuwi kakunge utawa sisiane ora kena mateni wujud apa wae. Aja meneh kok menungsa mateni kewan boya ulun keparengake. Inggih. Yen weruh wong cacat ora kena milala manceni mada nyacat. Weruh wong wuta malah kepara kudu nyebut asmaning Gusti. Muga-muga anak turunku aja nganti wujude kaya titah kuwi mau lan aja mengucap yen weruh wong wuta tumuli disodakoi weweh dedana. Inggih. Menika tumrap tiyang ingkang nandhang wuta. Ora mung wong sing wuta, najan ana bocah kok genep panca indriyane paningale ya weruh iso mlaku, ning nek disawang kok kaya bocah lolak-lolok. Najan wis dewasa duwe anak bojone kaya bocah cilik, ku ya mesake wajib ya diparingi sangu, diparingi dedana. Inggih. Apa meneh ana bocah seneng tetulung, nggeret wong wuta, ngancani nguyuh, kuwi wajibe ya nyebut-nyebut. Bocah kok apik temen tumindake. Luhur temen bebudene, muga-muga besok anakku kaya bocah iki ngono. Ning sing ditiru kepinterane aja lolak-loloke. Nggih, ngestaken dawuh. Lakone durung paripurna, ngiras pantes pepetenging jagat. Ingkang bisa madhangake mung Gathakaca. Liripun kados pundi? Pepetenging jagat mapan negara Ngastina. Mapan negara Ngastina kamurkan kudu disirnake dening satriya utama nggih.
Kadang kula Yai Puntadewa nuwun inggih Koko Prabu najan to meh wanci pledhek ing surya ingkang putra pun Gatotkaca dereng katingal timbul wonten Ngamarta. Panyuwun kula Yai Punta sampun ngantos deduwa dhateng pangwasipun Gusti utawi Bathara ning Makepara hangrantos kanthi praptanipun Gatotkaca mugi saged nyengkaken dhatengipun kabegjan lan kanugrahan. Sekawit ingkang rai kula disampun utusan kadang kula Dimas Sedewa supados sowan dhateng negari Ngastina saperlu nyara widaken wonten pundi murcanipun yoga kula pun Gatotkaca tandha teka mangkono bertak-bertak saking katebian pelajaripun ing rai Raden Sedewa. Duh Koko Prabu ketimasan kula Koko Prabu. Lenging drama ngomong-ngungkung kandhuan limang lur lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama Dimas Sedewa mlayu-mlayu kadangipun Kakang kok mlayu-mlayu. Sedewa ana apa matura? Duh Koko Prabu ngaturaken ketimasan Koko Prabu. Ketimasan kepiye Dimas matura ingkang kanthi cetha. Kula nganti yoga-yoga kula pun Angger Antasena Dimas Tyaki kaliyan Angger Antarja saperlu tedhak wonten negari Ngastina nyara widaken dhateng Paman Durna. Namung kuciwanipun bilih Koko Prabu Duryudana sampun ngurung jago wiring kuning. Tilaranipun Prabu Bakah Prabu Bramangkara badhe ngudi tuwuh males sedanipun ingkang Rama kanthi cara badhe mejahi Pandhawa sak turasipun. Titiwanci dina iki Dimas Tyaki menapa dene Angger Antarja katriwandan dipun pandeng dening Bramangkara dayanipun Surya Kasturi mboten saged kumawi nadhahi lan nandhingi. Kelengganika sampun geseng dados sareng sirna marga layu Koko Prabu. Lampan tumpuk matimbun-timbun kados pundi Koko Prabu. Yai Punta tetep sumindhi dhateng Gusti sampun ngantos kendhat nyuwun dhateng panguwasaning Hyang Widiwasa. Sena Undang apa Kresna kakangku? metu njaba ora maido kaya ngapa sedih ngatimu mergo anakmu lanang murca nanging ana bab sing luwih wigati kraman saka Ngastina Bramangkara margake sirnakna. Metu njaba Tak derekke Dimas.